ketemu mana karo channel Mak ini keluarga sederhana. Iki pemirsa yo maknya arep ning gadu arep dadakno kue. Dadi iki maknya arep diwarai gawe kue. Berhubung make gak duwe alate yo pemirsa, sing duwe kan Bu Angsi. Dadi make sing arep rono. Iki gak ngerti wonge wis ning omah apa urung. Soal iki mang make yo ngenteni pake mulai ngarit. Berhubung ki make wis pake wis bali, lagi make berangkat sampai ke ngapik ning gowong nek Sempang. Wih. Sido apa ora le? Metu rono apa rene? Penak langsung ya. Nyah. Aku wis tau Pak. Nyah. Aku wis tau deh. Kowe metu kono kok. Yo ayo. Loh, mentelan ndi? Aku wis tau Pak metu kono. Kucingnya. Oke, abu to mak montore Pak. Abu. Wis aku tak lewat kono ae. Lah rasa goglek. Wah, bener kayak gini. Wah, goblekannya ada di wangen. Aku lewat kono ae. Ora nek 5 menit pemirsa wis teko. Soale iki yo sakjane iki edak sakjane. Iya. Apa? Sakjane iki ora 5 menit wis tok nggon. Cuma iki yo jenenge saiki jamane iki nek mlaku nek ora kebontel ki awang-awangen ya pemirsa. Lah iki meng niate mak iki arep mlaku. Ndelalah pake wis mulai nek ngarit wis bali dadi yo ngenteni pake sisan. Iki wis tekan. Dadak wis teko kene iki wis digawe kabeh pemirsa. Dadi make yo ora ngerti. Piye? Nah. Aku nggak bawa toples sih. Terus pakai toplesnya siapa? Di kayak plastik ancur. Astagfirullah. Ya wis engko duwi takone njupuk toples. Lah, iki wis mateng kabeh jebule pemirsa. Dadi make yo gak ngerti nek gawe carane piye. Duwe alate yo pemirsa komplit. Jadi dia itu orangnya kreatif, iso gawe kue bermacam-macam kue pemirsa. Nek mak iki niat tok tapi alatnya ora gablek. Tidak punya alat pemirsa, alatnya tradisional. Lah nek iki kan modern ya pemirsa yo. Ayo yang mau bisa pesen. Aku lah. Iki pemirsa. Nanti kan ada asistennya Mbak nek enek sing pesen. Ya pemirsa. Iya lah, iki tak kasih tahu sing lagi dipanggang, terus iki lanjut sing wis ning jero to. Cantik-cantik tapi mak gak ngerti iki. Iki bentuk apa, Mbak? Nanas. Terus yang satu Tapi salah. salah. Iya. Salah iki jareku nanas. Iya masuk juga nek salah. Nek dipanggang, ya mekar. Ayo landa, ayo apa jenenge terus apa? Iya. Lah nek yang satunya lagi. Ini bunga tulip. Bunga tulip. Yang satunya lagi. Tulip. Bunga tulip. Lah yang ini apa? Maaf tak tunjuk. Itu kayak huruf O deh. Oh. Nastar O. Yang satunya juga. Iki mawaran. Mawar.
Iya. Oh, mawar. Keluar kuncup separuh. Kayak kayak ngene pemirsa ya. Saatnya di open the door. Lagi membuat kebong. Gula. Gula. Gak apa-apa. Sing penting sing penting anu, Mbak. Sing penting wis duwe jajan bodoh. Alhamdulillah. 27, 28. Foto ya kadang ora ngati jajan. Iya. Ngingeti apa nih? Ngingeti THR. Kamu ngati duite. Iya dong. Ngati wis dosane entekan minta maaf. Terus bikin lagi. Ngingeti duit. Barang Dek. Minal aizin wal faizin. Maaf lahir dan batin ya. Kak, nek ning kene. Nek wong tuwek. Assalamualaikum. Terus saling sama Mbak. Iya. Ngaturaken sugeng riyadi, Mbak. Iku mah karo bapak-bapak, Mak. Menawi luput. Apa iki kue salju? Selamat Hari Raya Idul Fitri. Wis jajane. Wis disiapno kanggo buka. Iki mau sakmene iki pemirsa ya.